itu sarang dosa. Panci orang itu sarang dosa. Pita orang itu sarang dosa. Dosa, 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 dosa.
Kentang subuh kok. Malah subuh. Thank you.
mau sahabatnya apa carry? So, sahabatnya mau carry. Nah, biasanya kan berjalan metu terus disabet. Sabet. Lah pokoknya wis tepos jalan lo. Aduh, Gusti Allah. Lah kok ganti ngono ya, Pak ya. Bon pin. Ayo, Dek, sik sepiro ki mau? Lo ngajak dijinan malah. Yo yo sik. Rasa kondo. Catatan saya mau mari semangat tenan kok lah ngene iki lho Allah. Thank you.
nganggo payung mamah ya. Besok pakai mantel aja ya. Siapa Pak Kados?
ora ono sing tak pamerke. Aku ra iso yen kon gawe-gawe. Jujur sa ono ne. Sopo wengi asing ra loro ati kancane tekan sumiri nanging kabeh ora ono artine ra ono ajine. Thank you.
sudah. Tentunya. Ada yang punya ojo dibanding-banding. Ojo, ora apik, banding-banding ke monggo ora apik.